Halo rek, Gemparno Surabaya iki ono seafood panggang khas Malaysia pertama hadir nang Jawa Timur ya one ndek Surabaya sih. Cara manggange pun ya dikei alas godhong gedang ini rek, pilihan bumbune ono telu. Bumbu merah, bumbu kuning karo bumbu jimbaran rek. Ukuran ikane pun nang kene ya gede, kurang lebih 4 ons. Pilihane nang kene ono kerapu macan, kakap, gurami karo baronan rek. Selain iku nang kene ya ono rahang tuna sing super gede koyo ngene 130.000 ukurane 1 kilo lebih. Gak percaya ukurane 1 kilo lebih iki lho delokon ditimbang dhewe ukurane sakmene gedene rek. Panggon mangane super luas, nyaman, full sofa, kapasitas kurang lebih 200 wong. Sing gare spesial maneh nang kene kecepatan wifi niku sampai 200 Mbps. Kabeh seafood nang kene dijamin super fresh soalnya owner supplier seafood ndek Kokari, Hanamasa, Layar karo Kakoi. Lek ngekei bumbu merah, kuning karo jimbaran ku pokat banget ngene rek. Selain seafood nang kene ono bebek panggang jimbaran gede banget koyo ngene potongane. Ikan panggang sing ukurane kurang lebih 4 on iki kisaran regone cuma 45.000 sampai 55.000 tok gede ngene rek. Bumbu panggange ngeresep sampai jero, dagingnya super lembut banget. Dikei bumbu jimbaran, bumbu merah karo bumbu kuning iku cocok enak sih, recommended banget, wajib kalian coba. Nah, nek awakmu rame-rame rene peseno rahang tuna super gede iki cuman 130.000 nguweprul, dagingnya tuwebel. Tingkat kematangan gawe bakare yo pas, mari ngono smoky banget enak dicampur karo sambal dabu-dabui. Dek kene aku yo pesen udang panggang karo cumi panggang sing ngekei bumbu super melimpah koyo ngene rek. Mas kurang lengkap kan seafood lek gak ono kepiting, tenang nang kene ono kepiting saus mentega cuman 120.000 oleh sakmene gedene rek. Selain kepiting nang kene ono bebek panggang jimbaran cuman 37.000. Potongan bebek ya gede, terus nang kene variasi minumane yo beragam. Sing tak tuku ndek kene ku es teh tarik Malai karo es Blue Ocean rek. Es teh tarik Malai niku enak banget, creamy, manisnya yo pas, recommended, wajib kalian coba sih. Panggone ruwame strategis di pusat kota Surabaya, di cedeke perempatan lampu merah Pucang, tepatnya di Jalan Pucang Anom Timur nomor 23A Surabaya. Buka iku ke jam 8 isuk sampai jam 12 bengi rek, sak bendino wis gak usah kesuwen. Panggone sejembar iki makanane enak, recommended, murah, langsung gaskan rene rek.